lanjut bikin bumbu sayur opor ayam pakai makan berasa tadi. Itu berasanya udah mateng guys. Jalan le, berasa ini le. Anak lama le. Berarti kayak gulai digodok kan? Iya, nyaranya berasa. Wes ngono kae. Guys, iwake goreng setengah mateng. Itu baru di sayur. Mantap, guys. Tisu loh, banyak tisu. Kita ini bumbune enek bawang putih, bawang merah, jahe, lengkuas, kemiri, ketumbar, dan merica sedikit. Bumbu apa lek ngarani? Bumbu lodo, piye lek ngarani ya? Wis pokoke kuwi kabeh dicampur. Bumbu kuning wis. Bumbu kuning. Ini sampai rada wangi. Bumbu oke. Gulai santan. Ayamnya dicemplung. Oke, gandeng ayamnya. Oh ini bu? Wes. Tapi yo aja sampai piye yo? Aja sampai encer ngono yo. Garek nganu tadi. Garek ngalus deh. Iya. Ini terus ana iwak gorengi, iwak bandeng goreng, apa jenenge? Iwak mentok di bumbu laos, mbah enak lho Dik. Berasa ya Allah. Garek milih wis mangane apa karo opor, apa karo iwak bandeng, apa karo iwak mentok. Iwak mentok garek mentok larang yo, ndi yo? Nek mentok gak larang ngono mbleh mentok. Di bumbu laos ngono lho Dik. Diparut laose akeh laose nimbang bumbune. Jan enak. Kecap wis mateng guys. Wis mateng ayam opor pokoknya syukur tok anu bumbune. Asine kan ngene iki lah wong Sulawesi sakjane ditambahi sayur iwak bandeng. Terus iwak iwak mentok barang ngono kuwi mam karo berasa enak ngono warem tenan jajal sih. Bismillah. Ene ngono. Saiki kok dhewe wallpaper-e sing biru iki lho. Apa iki? Kita jajal burasanya Mas Andi. Coba. Coba. Kayak lontong toh? Ya iya, ya kere lontong. Tapi enak. Wah, lek gua. Oh. Jan Gen. Napa ora? Ya ngono kuwi rasane. Ya wis ngono kuwi rasane tambah bumbu godhog. Ini nasi dah bu, maksudnya beras. Iya. Wah, Biasa Beras. oh, di santan nih. Iya.
Dek gurih dek gurih. Lah di media malah ngono. Gurih deh. Lah kok lek dipangane ngono mangane karo ngono kae. Oh enak. Jajal. Gurih kan? Aduh, ya nek padha. Padha ra doyan ah. Ya ngene iki berasa. Nah, guys, terus mateng.